Raja Kuslina Noktia Amorosok Meronok Kaya ilau harga diri wong lanang nembeng bali kian sirang jaluk pegata. Tersinggung bakal sendrung praget langsung beng anggo kang ngeret anggret karo enti ne tadi kanggo kang bokel sing di wilayah kang bokel sing di wilayah kang bokel kang bokel kang bokel kang bokel anggo kang bagong sing cekedung kape amel ketik ularan nening ati kaya wis bliku rapi tekan maksa jaluk pegat anggo kang manyung bundai teguh nok tadi judi ireng mimi haja dislina bundai tasya langkah sebabe apa sih lantarane rapi maksa lagi kon metu talake dua perasaan nyakiti terang-terangan ayo ambil tiwa sabar konunggu jalur pegata nok yuyun nok yuyun anggo kangret yayun tin wong sing kaliman nok yuyun mimi nok yuyun nok yuyun nok yuyun mimi haja cari mimi aduni selarangan aduni mimi haja kusilina anggetan manyung sing dua lagu bundai teguh musik ayo bundai radit janji suci kian pegang kai sumpah setia prinsi Jasarini nok cinse langkah sebab wong ireng apa sih lantarane bundai tasya rapi maksa lagi amilka metu talak wong ireng suwun amilka dipandiwe perasaan amilka kiti terang-terangan tiwa sabar konunggu jaluk pegata Mimi Haja Kuslina Rob Carini Oman dan Sita Amilka Amilka Rob Carini Amilka Rob Carini Rob Carini Wong Ireng Radik Dua Kawasan Taman Sari Kang Manyung Kafe Amel Sing Segedung Kang Bagonge Ketik Mimi Haja Carini Kang Remi Haja Kuslina janji suci kian pegang kari sumpah setia kian sirah pegang lelara awayun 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 Kali kian sirah
Manyung langkah sebab benok cari ni sing duwe ambon sing duwe ambon rapsi duwe ambon amil kan sambung maning ya sambung maning ang manyung sing duwe ambon perasaan nyakiti terang-terang napi sabar nolong cinta air hati Bapak Amel Ang Bagong Ekedip Sin Cepetuk Nop Carini Nop Yuyun Nop Yuyun Ang Bagong Ani Nop Yuyun Nop Yuyun Ini Haja Carini Sanggut Kamek Awayun Kangret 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 Rangga Becin Awayun Mimi Haja Pusmina Adoni Sin Larangan Gunung Dari Ping Angga Komander Eko Janji suci kian pegang hari ini sumpah setia kian sireno pegang lelara Mimi haja cari ini Pangret Yayuntin iya laran neng ati pangret tidak kuat istri maksa balik cerai nok cari ini disambung maling iya ini haja cari ang manyung bunda teguh dibayar Yayuntin ang manyung langkah seperti apa sih lantaranmu Mimi Rapi Mimi haja cari ini Kenetu talak Nok yuyun Mimi haja cari ini Hari sepulai Perasaan Nyakiti terang-terang Tiba sabar Amayun Jalur pegatan Ayah Emil Ayah Emil